Wis komplit iki kari budal ae. Lah kowe akeh ning ndi kok gawane akeh Ram? Iki piye ceritane kok arep minggat? Sapa to, Mbah, sing arep minggat? Iki lho ringkes-ringkes. Tak pathak watu ndasmu kok. Oh, toto-toto karo ringkes-ringkes ki bedane apa? Ya jelas beda to, Mbah. Toto-toto kuwi wong lek meh lunga. Lah nek ringkes-ringkes Ya beda, wong ringkes-ringkes iku wong meh minggat. Aduh, pathakmu wong tuwa mbok apusi. sing arep ngapusi ki sapa to, Mbah? Lah iki toto-toto sakmene ambane. Iki lho persiapan arep mudik. Lah kowe nek awakmu iso mudik, urusane piye? Sik to, Mbah. Percaya sesuk bakal tak sahur. Alah sesuk wae, saben diparani sesuk. Kan sesuk, Mbah. Wong tuwa pak akal-akali wae. Lah piye, Mbah? Aku durung ngono Lah iki arep mudik, berarti duwe duit to. Kudune iki ya kudune awakmu arep mudik, utangmu disaur dhisik. Kan kudune, Mbah. Iki ora Lah piye, Mbah? Duite cukup nggo tuku tiket tok Matamu dikira kene merem piye? Gawanmu samene mbane kok ngomong duitmu cukup nggo tuku tiket tok. Lah piye, Mbah? Aku wis gak duwe apa-apa nggo nyaur utang. Aku gak peduli. Ngene ae, Mbah. Apa tak sahur utang gawe? Ngono ya. Pathakmu wong model kaya awakmu ya iso obah. Wis ora nafsu aku. Iki lho sik apik, Mbah, sik iso ngempit. Iyo, sakmono gedene dikempet ra oleh duit malah moti arek aku. Piye, Mbah? Ora, mau aku ngene wae. Awakmu ndek barang apa? Tak gawe jaminan. Aku wis ora duwe apa-apa lho, Mbah. Pokoke awakmu oleh mudik nanging kudu ana barang sing tak gawa gawe jaminan. Kone awakmu ora bali, lah yo cilaka aku, duitku ilang. Tenang wae to, Mbah. Aku mesti balik. Balik apa ora padha ae, ora mbayar. Wis apal polamu. Piye iki? Piye, Mbah? Barang-barangmu kabeh iki panci sembarang kalere sampai sak sempakmu kumpulno. Arep mbok nggo apa, Mbah? Tak gawe pajangan, yo tak dol to. Ya aja to, Mbah. Terus aku dodol nganggo apa, Mbah? Terserah awakmu, utang wis 7 tahun rung mbok bayar. Kok 7 tahun to, Mbah? Perasaan wis 10 tahun. Masa? Surat perjanjiannya wis ilang. Berarti utangku wis lunas, Mbah. Ngawur, aku lho ana kopiane sak lusin. Biyo, eling wae. Sopo kuwi mau? Aja kuwi, Mbah. Kuwi anake tangga. Lah kok mlebu kamarmu? Kuwi rak Yuli anakmu to? Lah wis gedhe ngono. Wong di anak mending kok ora ngomong to, Wor. Kan iso diomongne to utangmu. Aja to, Mbah. Kurang kopen kae bocahe. Wis tak openane to, Wor. Wis tak putuske. Utangmu tak anggap lunas, anakmu tak jobok ya. Biyo, ya aja to. Alah ora urus. Piye kae? Nek ngene kan beres urusane. Rasa tresno